Halo dulur-dulur, aku ate gawe sambel terasi. Sambel terasi kuwi kaya ngene iki lho anune. Bahan-bahane ana tomat ya, tomate siji sak glundung cilik ngene iki ae. Terus ana lombok cilik iki cukup 5, tapi aja lali lur ya. Iki sing telu iki katutno gagange. Nah, lek miturut mitose jere cek sedep ngono lur. Cek sedep karo bendak senep ning weteng. Terus mari ngono, ana neh iki brambang lur. Aku ndak nganggo bawang, cuma nganggo brambang. Nah iki. Umpama dhewe bawang ndak apa-apa tapi bawange tuwithik ae lur ya. Terus aja lali garam, aja lali terasi ya lur ya. Umpama kepin legi sama tambah gula sethithik gak apa-apa lur. Nah bariku terus diulek ngene lur. Nah, ini lur. Iki diulek sampai lembut ya lur ya. Diulek sampai betul-betul lembut. Iki tomate aja lali dipecah pisan. Nah, sambal terasi iki lur, paling enak dipangan karo lalapan lur. Iso lalap timun utawa lalap terong utawa lalap kacang iki lur ya. Iki entahan lho, iki pewedese ndak karuan lho, sebabe ngompoke entah kabeh. Nah, iki sambal terasi iki meh dadi lur pisan. Nah, ini hari ini terus garing wae lalapan lur. Wis rucang-rucang ini gak apa-apa lur ya. Iki dadi pisan sambal terasi ini. Nah iki, lalapane iso timun lur. Nah, iki iso dhewe timun ngene utawa diwene terong. Nah iki. Terong larap ngene iki enak lur. Dadine utawa dhewe kacang lur. Wis mantap lur. Iki sambal terasi ini ngene iki. Memang rucang-rucang ini gak apa-apa masuk gak lembut temen. Yang penting mantap ya, penting rasanya lur. Itu aja lali diwe lalapan ini ki, lalapan timun. Wes mantap gari mangan lur. Gari golek ini konco sego lur ya. Iki untuk terongi iso disigari cilik-cilik ya lur ya sing iki ya. Sigari cilik, iki timune sayang rodok ketuaan titik. Kurang 6 titik. Ya wes lur, iki lur sambal terasiku. Hehe, mantap.